Wonten ingkang kacarita amung mikur mating wijiling makalah Samir ala khairin fatruk anil baho tembung kang indah saking manca nagari Samir agi-agio sira ala khairin ing atase penggawe apik fatruk mongko ninggalo sira anil baho saking penggawe awon dene ilating wong Jawa kathel inya ngandika Samir ala khairin fatruk anil baho mula dados tembung kang indah inggih menika Semar Petruk nala garing lawan Bagong nalika semanten ingkang mijil madyaning tepining Jaladri Sukra mangkara tumpamendo tete somo kalopo wereng cito anggara rakotho Buddha Maesa Araspati mintuno Ekatwi tricatura panca Sat sapta hasta Astana dasa ong Nopo madyaning tepining Jaladri hamuryatan ingkang gara-gara ing bawana Sintrukadi bangun kasaputing lebu ing genggana munya gumanudhug lir geterpatir dedet Irawati ngakak gugur handraning gura-gurita kagiri-giri horeg bumi prakempita wadula mangambak-ambak udan deres punang lesus lir pinusus kaya pati-pati ambentusi sakala sirna kang ngolak musna kang gara-gara jumedhul repat kula kawan pana cetha kawan kanca dumadi saka tembung ingkang sainggih menika Samir ala khairin fatruk anil baho nalika semanten Semar nala garing Petruk lawan Bagong mijil madyaning ngara ramba medal tlatah Demak Bintoro Tan samarapa moring suksma sinuksma ya wina ya ing asepi
sumbukan ing ngarsa Gusti Alhamdulillahirabbil alamin wis kan wancine gara-gara wah ladalah. Lah kok ora kaya adat sabene anggonku. Sowan iki rasane kaya benter banget. Karang ning tepining Jaladri ana ing tepining samudra. Wis cepak karo laut iki bolo. Mula rasane kuwi wah kaya arep cucal surjan, arep cucal beskap ning apa ya patut. Ane aku ki wujuding dagelan tusmono mesti tak copot gek aku pecisan ngono ya Cah ya. Ning ya ora patut wong iki sowan ringgitan ana ing grogol kene. Wah alhamdulillah isa dikanthi karo Mbak-mbak Swarawati. Mongko ya kadang waranggana jangkep. Wah alhamdulillahirabbil alamin nggih. Gunging panuwun ngarsanipun panjenenganipun Bapa Kades ingkang tasih kersa hanglesteni, tasih kersa nenggani dhateng kula sak rencang. Nggih menika kalih nerasaken pamundutan wonten ya Mbak-mbak ya. Kalih ningkasaken lan ugi nerasaken pamundutan. Bengi niki Petro karo ngenteni kakangku Gareng karo adikku Bagong. Kula badhe paring pemut dumateng sedaya kanca-kanca kula. Utamane kadang kiras laras menika wonten makalah sing istimewa sanget niki, Cong. Idholus surur sing nganggo bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idholus surur fikol bi mukminin khairum min ibadati sitina sanah. Wah. Idholus surur ta manjingake kabungahan kabagian gawe seneng atine wong liya adik iki lak dadi kadang seniman seniwati kuwi paring mareme. Nah, paring mareme dumateng sedaya para adilenggah. Kuwi ganjarane awake dhewe kuwi. Wah, iki nuwun sewu kula mboten kok niat pangalembana dumateng kanca-kanca kula lho niki Bapak panitia mboten. Ning niki saestu makalah kok sapa wonge sing manjingake kabagian lan karemenan marang atine wong liya kuwi ganjarane lir kadya nglakoni ibadah ing dalem 60 taun mangsane. Amin Allahumma amin. Wah karo
karo adang-adang tetesing kanugrahan tetesing wahyu lan embun kabagian wonten ing Desa Grogol kene ya Cah ya. Iki tak karo nganti kadangku Bagong apa Kakang Gareng tak nyuwun tembangipun ayo Cah. Sore-sore padang bulan kanca Dagelan wilujeng kakangku Gareng ya adikku Petruk. Wah udakara ana wis pirang dina ora kepethuk ya Kang Gareng. Ayo kowe iki lunga-lunga wae ning ndi to, Truk? Ah ya nawur laku nut ilining suku. Wo. Bagong, slamet Bagong. Alhamdulillah. Wis paringi slamet. Wah. Iso sowan tekan Demak Bintoro ya, Truk ya. Ayo, heeh. Iki karo gage-gage cikak-ceket oh selar ning ndi to? Kene iki engko ngelekke adzan subuh gantian karo bapa-bapa kiai. Oh. Berarti iki bubar gasik iki. Heeh to ya, Kak. Wah. Cacak. Nah iya, heeh. Ana tetembungane saka Dik Tegar. Dik Tegar sapa? Dik Tegar sing asta wau siang piye tetembungane? Dalang kuwi ora kurang-kurang lakon. Oh, nadyan limbukan ngasih tekan jam 2 ning parandene bar goro-goro langsung tancep kayon ya iso. Ya ora ngono, Truk. Oke wis. Semangat brigas-brigas kanca-kancamu ya. Alhamdulillah. Wah. Iki sesuk ana estafet ing pundi bolo-bolo? Estafet niku tegese setelah hari ini meluncur ke kabupaten mana lagi? Oh, kondang. Ning gone Gosekdam. Oh. Ajare ning Kabupaten Blitar ke bolo-bolo. Oh iya. Wah. Kapan-kapan sok. Muga-muga iso sowan ning kono ya. Ning ngendi Markas Sabilu Taubah. Oh. Apa, Truk? Wah. Aku ke ya ngene. Umpama wayanganku ora ketrima ning kono, heeh. Tekate aku ndek jago. Kok ndek jago piye? Lah kek sing nabuh apa? Demung ya, Mas ya. Wah, kae engko tak ajoke. Lah njur kowe ngopo? Oh, aku makelar. Oh. Sik. Tekate wayanganku urung apik, ha to? Ayo. Tekan Blitar kono ya tetep adikku lanang sing tak jak. Oh, amin Allahumma amin. Ning kapan iki iso piye tekan kono ki? Ora ming janjeni kanca-kanca ayo muga-muga. Wi nganu kae Guse wis tak WA bola-bali kok. Oh.
Gus niki gandeng jenengan niku nuwun sewu nggih wujuding Brahmana. Kok Brahmana Pak Yai? Heeh. Jenengan mboten mungkin nek ajeng ngaturi pengaosan malih. Pengaosan wong jenengan pun kondang kaloka heeh. Keri-keri aku Gus mbok kala-kala wayangan ngayogjan. Weh. Kekendelen Petro ki ora apa-apa kok. Bejane dhewe-dhewe wong ade iki bolo kok ya. Ora dikandak-kandake. Ya bolo iki lak mbiyen, saiki beda, heeh. Kono wis masayeh kono Pak Kiai, awake dhewe iki ming gere. Kalih nerasaken tetembangan Mbak Mega, Wilujeng Enjang. Nggih, ngaturaken Wilujeng Enjang, Pak. Nggih, Mbak, Wilujeng Enjang niki kadose dereng wonten pamundutan keranten kula sengaja tak mode pesawat. Lah kok le sengaja niku tak mode pripun? pesawat. Ben ora ana sing WA. Nggih. Monggo merdika mawon, Mbak Mega badhe ngaturaken napa? Nggih. Nggih. Niki langgam kemawon. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu dereng ngantuk to nggih? Enten sing sampun, enten sing Nggih niki Mbak Mega bintangnya Gunung Kidul badhe ngaturaken napa jineman, Mbak? Nderek. Oh, Langgam nderek. mawon. Dalem? Hah? Ya wis. Oh nggih, monggo nderek. Nggih mah kaya supporter sepak bola iki. Ayo saking semangate kuwi mau, heeh. Slendro wae lah. Heeh. Slendro bae. Kowe ngerti karo jineman-jineman alah mbok modar aku ora ngerti. Wis ben kanca-kanca pengrawit wae heeh. Bakune ade melu rengeng-rengeng ngene iki melu mirengake jinemane Mbak Yu. Adikku, heeh adimu. Nggih. Niki Adi Mega. klambi lurik mawon. Oh nggih, nderek. Wah, pas karo hawane nggih, Mbak. Nggih. Monggo. Napa? Lho, sik ngendang endi? Lho. Gak azu. Iki kok do duwe penemu dhewe-dhewe to iki bola-bola iki. Lah nggih ta, Pak. Niki pun unik nek pun enjang niku pun unik. Ayo. Manut nek aku no. Kowe ke. Gak azu. Heeh. Iki sing gender saha? Sik ngender sisan gak azu. Iki sidone engko dadine podcast iki terus ayo. Mau iyahan, ayo mau iyahan. Heeh. Monggo. Pripun? Lho, kakung ki kok ngoten to. Ya ngangge no. Lah iki rak digendari ora senembang wae. Teko manut kanca-kanca wae.
pamitan apa to jane pengendange kalih kula. Ah gelut wae piye kene jembar kok. Iki Piyayi Setri kok wani ngejak gelut wong kakung heeh. Ning sajake wani tenan kok. Iki storine tuk nganu kae apa? Napa, Pak? PSHT. Waduh, boten, Wedok ning Pak. PSHT. Mboten. Oh, mboten. Mboten. Lagi ki urung rampung kok jenemane. Gak rampung kene. Nggih, Sampun, matur Pak. nuwun, nggih. Niki kala wau wonten pamundutan saking kadang Waranggono. Kok Waranggono Wiyaga? Heeh. Badhe nyekar nganu Mas Fardan apa sinten, Pak? Oh, Mas Fardan. Mas Fardan kali Mas nganu sinten mau? Wah, asmane. Badhe nyekar napa, Mas? Rondo Kempling. Wah, istimewa. Heeh. Yo dijumpenengake yo. Mas Fardan karo Mas apa? Oh, Mas Ardian. Nah, nggih kok. Arep nyekar Rondo Kempling. Oh, karo tek apa Mas yo? Bambangan Cakil. Malah kaya arep Bambangan Cakil to. Ya, selamat pagi Mas Sowo Ardan karo Mas Sowo niku. Assalamualaikum. Heeh. Nuwun Pak Dalang. Nggih, nuwun, monggo. Turine ajeng nyekar Rondo Kempling. Nggih niki tinimbang ngantuk, tinimbang saya. Heeh. Luwih becik nembang. Nah. Niki nggih tasih kathah bapak-bapak ingkang nenggani, monggo diaturaken bapa-bapa. Napa badhe wonten pamundutan, Bapak? Monggo, monggo. Mboten. Bapak Yasin wonten pamundutan malih mboten? Rondo Kempling setuju nggih, Pak? Wah, Derek ajar nggih, Pak. nggih, monggo. Niki Mas Ardan duet niki ya. Rene yo. Heeh. Yo rada cepak, kowe malah teneh kaya wong arep ngetoprak. Kaya wong arep perang. Heeh. Mas belok, Mas. Lah kula kudu pripun? Sik aku dadi wedok. Ayo, ayo Mas. Kaya matos. Wis sik. Wis sik. Dipun sapa bapak-bapak ingkang tasih lenggah, para adi lenggah Mas sapa Mas Ardan. Nggih, Wilujeng Enjang, Pak. Ngoten. Heeh. wilujeng enjang, Pak. Monggo nggih, kula badhe Wilujeng enjang Bapak. Wah. Malah arep nyanyi Mbak Mayang. Niki kula nyumbang lagu Rondo Kempling nggih. Kula nuwun derek Derek ajar. ajar nembang, Bapak. Ajar nembang. Ajar banci. Waduh, iki iso nyanyi Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ah, mboten. Maria.
pun jiwa kula rondo anyaran ditinggal oweng-oweng ning Semarang Mas tuku kelang opo anting-anting Sumalang yo ben rondo dijamin kempling. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Hebat, istimewa, istimewa. Matur nuwun nggih. Ngapunten niki swara kula nembe gering. Oh, angge wingi jan bar pentas ting TVRI Jogja ya. Ten RRI. Heeh. Wah, rek piye? Rek piye? Heeh. Wah, istimewa kanca-kanca. Iki anu pelok barange urung ketabuh ya, Mas ya? Wah. Wah, iki masuk iki pelok barang. Truk, kowe jare arek latihan bawa. Bawa. Heeh. Kae lho gegaraning wong akrami pelok barang. Oh, ngono, heeh. Anggo sing nembang kowe engko nunjuk sapa sak karepmu. Heeh. Piye? Sepiro Mas? Nah, iki gandeng bar gumyak, njur sakniki sing diparingi sing nyemek-nyemek. Ngoten nggih, Bapak Ibu nggih? Pinten Mas? Gegaraning wong akrami. Keduren ra Mas niki Mas? Mboten. Dudu bondo dudu rupa. Amung ati pawi tane iki ya penyunane Ibu Lurah mau ya. Oh, ndak iya. Heeh, putrine Ibu Lurah. Wah, putrine Ibu Lurah ki apa ya mudeng karo tembang. Aja nyepelekke kaya budaya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena numbas arata kala-kala ya terus kala-kala kanca-kanca iki sing luwih paham larase nyuwun Mbak Mayang nggih Mbak Mayang napa Mbak Mega napa Mbak David kok David Mbak Devi monggo jenang gula nggih didawaken jenang gula monggo mertiga sinten
Devi. Mbak Devi. Wah iki mathuke jumenengke adikku lanang ya. Dimas Tegar. Kersa anu nyekar nembang napa monggo? Mboten. Wah, pun saya, pun saya. Elailo. Oh nggih. Kagem pungkasan nggih. Monggo dijumenengake jumeneng napa ajeng lenggah nderek? Heeh. Oke, heeh. Elailo kagem pungkasan. Wong gandeng wektune wis meh subuh ya. Anu Kang Gareng, heeh, wis meh subuh. Gasik iki subuhe. Ha iya. Elailo. Ngerti, Gong? Oh. Aku iki ngertine lewung. Oh. Ayo iki ben minangkani elailo. Heeh. Monggo dados Nah saiki krasa adem ya Truk. Heeh wis rada adem ya. Sekedap nggih Pak nembe ngendang nembe pindah ngendang. Heeh. Rasane suasanane pun mboten benter banget ya Mbak ya. Napa Pak? Pun mboten panas banget. Nggih. Nggih, rasane saniki pun anget lerem-lerem rada mondo-mondo sejuk. Ah. Kali niki nggih blowere mboten leren niku Pak. Pripun? Blowere mboten leren. Heeh. Lah niku blower. Enek blowere iki. Nggih. Anggere wis krasa adem ngene iki Kang Gareng iki jumuduling wahyu kanugrahan wis meh medun. Alah jare sapa Letirakatan bareng-bareng iki kok muga-muga paringi jumbuh kang ginayuh ngono ya Kang Gareng amin Allahumma amin Go apa meneh tresna nanging saikine rati nyana kowe sibuk ngrayu aku
Matur sembah nuwun, Mbak Kadang Swarawati. Heeh, Truk. Iki awake dhewe nawur laku ya, Truk ya. Heeh, awak dhewe bagi tugas. Bagi tugas. Aku tak sowan bapakane kayane bendarane. Ndara Janaka rawuh